Topeng Ireng, Boyo, Lali, Wulan, Wilango. Persiapan bolo-bolo kiprah, persiapan kita joget-joget sepenting aman, cinta, damai. Yo, bareng-bareng yo semuanya. Cinta. Berdiri para penonton semuanya. Yo, di belakang. Bareng-bareng kita joget semuanya, yo. Topeng Ireng wong Boyolali. Kita persembahkan untuk panjenengan semuanya sementing cinta damai. Konco-konco yang ada di sebelah kiri, tepuk tangan dulu penonton sebelah kiri. Wow. Langsung saja, tidak pakai lama, kita persembahkan untuk Anda. Rasa kapan laras wiromo
Surya Dewa Dewi ingin bersanding serasi takkan pernah terganti. Tresno iki dudu mung dolanan, kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesempatan. Mugi Allah paring kesempatan. Mengadam hatiku ben aku ramayu dan tanggung jawabku itu palsu. Dodeno kandolan ning ati tekane nyulayani, jadi bisa hidup semati amung ana ing lati. Rasa sayangku sudah pergi, tak mengira kan aku lagi. Dodeno kandolan ning ati tekane nyulayani. Cinta beneran pastikan ku buktikan, ayah ibuku akan datang melamar jika sayang. Jika kita tak terpisahkan walau di akhir zaman, jika kita tak terpisahkan walau di akhir zaman.
Sing penting aman, nyaman, damai, tertib. Betul bolo. Atur sugeng dumateng hampir sadi badan kula wujud jaman balang-balang ampun ngantos samya jinggeng mangke mudah mengasakan Atur preksa bareng-bareng iya Yuk kibarke bolo-bolo Agun sa Indonesia. tertib, aman, nyaman, damai. Tepuk tangan dulu untuk kepala. Sing isoh nyanyi iki nyanyi bareng-bareng lagu jaman biyen nanging enak dirasake. Damar apa lele buyar apa kawe diterusno apa semene biae bareng-bareng. Damar apa lile buyar apa kawe diterusno apa semene biae kadung duwe niat hati aja mamang mumpung durung minggat bareng welas iki Ilya. Yuk bareng-bareng. Ini agak rancak dicepetke biar untuk joget kita nyaman. Digawe neng ati nopo kejelasan angka di pikiran
pitakonan isun mriko apa trimo kanca bareng-bareng damar apa lilin apa lilin buyar apa gawe nyawang tekat riko kurang yakin damar apa lilin buyar apa gawe terus apa semene piain kadung duwe niat ati ojo mama mumpung durung minggat welas iki irang dikawa ning ngendi dikawe kalendi ingsun mriko hati pikiran hati pitakonan isun duwe riko apa iso nampa damar apa lilin buyar apa gawe tekan riko kurang yakin damar apa lilin buyar apa apa gawe kawin diterusno apa semene piain kadung duwe niat ati durung mamang mumpung durung minggat welas iki bareng-bareng rasa kekiran yo aman bos. Pemuda topeng ireng sing rupane olong aja olong-olong awit tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali bila diperingati di acara tasyakuran Mila kula niki saged dugi mriki sebab ditimbali kalian warga mriki perlu arah-arah kanggone hiburan supaya tegak sarta bisa iman ayo para kanca
Wow, tepuk tangan dulu untuk kepalon malam hari ini. Luar biasa para penonton full sampai di sana kelihatan dari panggung tetap menyala. Pemuda Bakti Manunggal Kepalon Gendol Rejo, tepuk tangan dulu malam hari ini. Oke, kita meluncur ke kawasan Kota Magelang. Mesti hafal bareng-bareng lagunya yang satu ini. Bareng-bareng nyanyi ya. Sari Nande Putri, yo hafal bareng. Putri Suri pepujaan Dewi, tiap hari sang putri menari, diiringi putri Sari Nande. Jaluk cepet apa biasa? Cepet. Sari Nande Putri Sari Nande, Putri Suri pepujaan Dewi, tiap hari sang putri menari, diiringi putri Sari Nande. Sari Nande Putri Sari Nande, Sari Nande, mengapa menangis matamu bengkak? Aduh mama, aduhlah papa, asap masuk di dalam mata. Sari Nande Putri Sari Nande, Putri Suri pepujaan Dewi, tiap hari sang putri menari, diiringi putri Sari Nande. Dalam gunung kok lunyu teman, mangko sore sayang tak urukane, merawat gunung kok ayu teman, sesok sore tak paranane. Beras ketan kok gawe lembar, jaga gawang iku tugase kiper, pirang sasi mlaku muter-muter, nonton Agun sapetuk mantan dadi baper. Aman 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 aman. Cinta, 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 cinta. Ayo bro kanca padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca eram-eram kawula ingkang miturut agama. Ayo pro sedulur Islam sedaya bebarengan Jike hormatono, Aji. maring mirote junjungan kita Nabi Muhammad ingkang mulya. Ayo bro kanca padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca eram-eram kawula ingkang miturut agama. Ayo pro kaum muslimin muslim
sarta pemuda patayat padha kiyanto anggone menghormat marang mikrate Nabi Muhammad. Ayo prakanca padha olahraga supaya badane rasa sinabi maca iram-iram kaula ingkang miturut agama. Ayo pro sedulur Islam sedaya bebarengan hormatono maring mikrate junjungan kita Nabi Muhammad ingkang mulya. Sampun paripurna kula caos langen suka bila lepat nyuwun ngapura dumateng para pamirsa sedaya. Agun sasak kanca nyuwun ngapura mugi ngrembaka ngantos laminya. Oke, kita kasih lagu dangdut cocok ini malam hari ini. Masih kita menunggu.